Kon metu apa ora? Gak metu tak obong omahmu iki. Sing sabar ora kena ngono. Sabar apane? Sik gak metu ae. Tak hitung sampe ping 3 kon lek gak metu lah. Tak ora tarik to omahmu saiki. Dah, Ono tak sampe mlaku lho, Mul. Siji. Loro. Mun. Tanginya wis awan. Mun. Dadi tambah enak-enak turu arek iki rek. Udine barang ya ngono, dikon goleki Marlen aku nyekel Marlen ae gak pecus. Mun. Kono ku lah mbok wengi emang-emangi mikir yo apa carane Marlen aja nang kecekel ngono lho Mun. Langsung digugat tadi tambah dememeng Mun. Tangi. Logo. Sabar. Tangi. Tangi. Mun. Tangi Mun. Loh. Arek iki rek, Mun. Sadar wis awan. Loh. Aduh, arek iki Mun. Kon golek carane Marlen. Wis awan. aduh, nopo sih ti? Soalnya mau ngomongin jalur ala tiga, Loh. Tadi tambah meledis. Age, tangi apa ora kon? Dikandani kok kon ngewangi goleki Marlena. Tadi enak-enak ana turu tangi yo. Wah, jadi keparat konti. Soalnya brutu kayak waras. Untung gak kena endok. Nggak sampai netes. Belani. Wis age nang raup-raup. Wis age, yo. Adus-adus. Cek seger. Wis nang budal kono lho mun nang jeding mun. Aduh, kok kongperen temen rek dadi wong. Aduh mirek. Salah awak durung balen. Wademe koyo ngene. Wowo niki sakjane jan cocok gawe berkembang biak. Tapi aku durung balen ambek ajeng iki. Aduh, balen apa, Mol? Ki lho wedange wis sumbinen. Delok kene lho, Mak. Aduh, mbok dibarakno genine beluk iku lho. Lah iki barakno. Oh iya, Mul. Aku kate ngomong maneh nak ambek awakmu iku. Ate ngomong apa, Mak? Entek tak beras riko. Yo lek beras yo akeh, Mul. Aku iku lho katene nyambut gawe nang luar negeri maneh, nak. Oleh tanang kon iki, Mul. Loh. Lah wis tuwek kok katene nyambut gawe nang luar negeri mana iku lho. Lah lapo? Wis gak usah, Mak. Meneng ndek omahe tak ingoni. Yo gak ngono, nak.
Aku lek duwe-duwe cilik iku nak ora penak belas kon iku. Lek duwe-duwe 1 juta 2 juta iku kaya gak duwe dhuwit mul aku rasane mul. Aduh, lari kok kasep, Mak. Wong biasae masih gak nyekel dhuwit ya biasae. Yo gak ngono nak. Aku iku yo kepengin ngerubah nasib ngono lho nak aku iki. Wis ta, Mak. Urip wis ngene ae disyukuri. Wis ta, Mak, ono omahe. Timbangane bener lek luar iku akeh duwike, Mak. Tapi ado teko keluarga. Lek ono gerah ngelune awak, sapa sing ngopeni Riko iku? Tapi gak apa-apa wis nak, lek anjen aku gak oleh kerja ado iku. Tapi ana syarate nak. Lek sampe ana wong takon aku, waran aku gak ono omah, Cung. Waran aku nyambut gawe ado ngono lho, Le. Mbak Riko iki opo sih, Mak? Wong biasae lek ono dayo ya dikon ngenteni. Lah kok saiki dikon ngomong gak ono iku lho. Ono apa? Wis ta lamul. Lek anjene aku gak oleh nyambut gawe ado iku, kon nurut to wis nang aku, nak. Lah kok aneh sih Riko iki, Mak. Lah iya lek gak wong rene iki mang kate mertombo, kate lapo. Kok malah sampean gak ono iku lho. Wis ta lah, nak, nurut to nang wong tuwek. Bawong mertombo, bawong model ya apa wis waran aku kerja ado mul. Pokoke kon kudu nurut nang aku lek kon anjene wedi tak tinggal iku. Ono apa sih anjene, Mak? Pokok kudu nurut nang wong tuwek, Cung, kon. Genahe ono apa ya? Gak tau-tau Mak koyo ngene iki. Aduh. Iki lakar kebacut dimun lakaran iki. Lah wis mari tak kei dhuwit sakmono kae tak gawe tutup mulut iku lho kok dadi kate gawe tranon-tranane. Deloken kon mun. Tak santet lembung lek kon mari ngene, Cong. Pokok lek mbokku saiki kudu tak belani Mas yo sampai mati. Mergo sing jenenge anak lek duwe kekarepan tanpa dungane wong tuwa, mbok sampai sirah dienggo sikil lek kasih kelakon. Mergo lek jareku, mbok iku tangan-tangane sing gawe urip. Arepku aku menggebu-gebu. Lek mbok ora maringi pangestu, tidak akan berlaku. Mergo lek jarine wong Jawa, utang dhuwit ya nyaure dhuwit, utang loro nyaur loro, utang pati nyaure ya kudu pati. Berarti wah aku dadi gleduk mbok dadi apa kok lek mbokku tak belani Mas yo aku sampe mati lek saiki. Entekno lek Marlena. Aku ora ngurus Mas yo aku sampe dihukum nang Pak Polisi. Soalnya aku iki mbelani mbokku tercinta. Lek sampe mbokku dikonokno maneh. Apa gak kelangan wong tuwek aku? Mana? Pedhot gurumu. Genahe apa emak yo? Kok saiki wedi ketok wong ngono. Meneng nek jero omah tok amben dongo. Ngene iki pikiran malih gak penak. Mak apa samane saiki kok ngene? Wae lek ono masalah iku ya mbok cerita nang anake. Aja dipendem dhewe. Ditakoni gak jawab, gak gelem cerita.
ngene iki lak male bingung ta masih anake. Duh lek sampean iki mak. Walah mak. Sama niki nggak anak pikiran ae. Mak. Oh iya, Mbok. Aku kate oleh pesenan jamu. Mbok meneh, mbok kapan? Tak mentrek wetan iku lho, Mbok. Temenan ta, Nak? Kate gawe apa nang wong kok dungaren? Lah iku aku sing gorong ro, Mbok. Wingi ku kepethuke wong wis lak dodol. Kate gawe apa ya genano lek ngono? Iya mari ki ae mbek lek tutuk wetan tak mampir aku, Mbok. Ambek genano, pesen jamu apaan mbok niki? Lek blonjo cek penak, ambil golek kunir ambek kencur iku lho Nak nang Tegalan Menisan. Paling lek digawe acara sing pasti omah dukunir utawa beras kencur, Mbok. Gak mungkin lek cerutulang. Ya ora kira, jeng. Paling sing mesti omah dukunir gak kira lek cerutulang iku. Lah lek niru jengat kabeh ta wong acara ndek kono, Nduk. Mbok, cacakmu kate tandi kok nggo barang-barang. Lho, cari sapa kon? Wong aku mang ya Rodi nek arep Jam Sari kono lho mang. Lapo sih cepet kondo Mbok iku. Terus nandi Mang Le? Mari asa-asa mang langsung etan, Mbak. Ambek barang ya diseret nang cacak. Aduh, ya apa jeng kakangmu iku? Duh, wis salah Mbok, ojo panik. Paling yo kate nyacat tebu. Wong ndek Tegale Posandoko nebang saiki. Aduh, ya ora kira, Nduk. Lah wong pirang-pirang dino lho kakangmu iku mek macul tok. Bare lewae nebang iku lho andoko iku rene, Nduk, ngeteri gula. Yo paling ngeteri golone lek mari kirim tebu, Mbok. Wong-wonge repot saiki. Tapi nerata kae, Nduk, jeng atiku iki. Gak kaoperi ku arek bejat larat nggo barang etan rono ya lek nyacat tebu ae. Lek gak nganu wong. Wis ta lah, Mbok, Riko sing tenang. Saiki ngono lah karo sume tebangan. Iya Riko iki. Sing nganteng ndek omah wis, gak ero apa-apa. Terus mbojeng ngene iki nerata tok pikiranku lho. Gak ero apa-apa, Mbok. Wis aku tak budal yo. Ya wis nak budal kon ambek titip kopi iki. Ampir nang Mak Sam yo kon gorengno. Bayari. Wis engko tak warak ijoli bubukan ya kenek, Nduk. Iya. Mbok, tak melok Mbak aku ya. Ya wis karep-karepmu nek. Ngaten nandi? Melok, Mbak, melok dodol. Wis. Ayo, Tak apa, Mbak. wis sampean sing nganteng ndek omah, Mbok. Ya, kon hati-hati lho lek dodolan lho. Budal ya, Mbok. Ya apa peri mang rek? Kok gak pamitan nang wong tuwek moro-moro sludar-sludur koyo ngono iku lho. Pikiranku kok gak penak blas yo, krungu teko tole iku mang. Kon lapo per iki mang kondo Mbok. Mali kepikiran iku wonge. Aku gak ero, Mbak. Barene kate lapo sih cacak kok nggo barang-barang. Aduh ya Mbok. Paling ya kepenggawean di Posandoko kono. Mari kon lapo melok sih? Lah pengin melok dodol aku, Mbak. Kate dodol nang ndi saiki? Ya munyer-munyer dong jenenge dodol. Nandi kabeh yo. Aduh. Kali didobungi si ono yo. Saiki kok gak ono. Lah mosok dicocori nang mbone rek. Tapi lek dicocori kulite sing ono. Lagi yo gak ono blas iki. Lah mosok dicolong wong yo. Lah tapi gak rugi ta lek nyolong ndoke tok. Cara aku yo nyolong mentoke.
Tuh, blaen wis sampe bose golek ndoke iki. Nang-nangan nek ceplok dhewe nang bose. Wong bose ya seneng telur mata sapi ngono. Itu bapak wis. Aku bukan bersedih karena pernikahanmu. Loh, Don! Don! Kenapa, Don? Loh, Don! Don! Kenapa, Don? Bagus lah, enak rek. Kono kuwi tenan. Kanca ora. Kono kuwi tenan. Kono aja melok-melok urusanku. Setelah Don, kau ini jelas katanya melakukan kejahatan yang dipimpin oleh hikmat dalam permusyawaratan perwakilan. Aku iso moto Pancasila iku lho. Wis kono aja ngandoli aku lek saiki. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kok sik kon terusno ae Mun. Suwe-suwe kon sing tak rencak pisan lho kene. Yo lambene arek iki jenek belunge rek, keples kene kon kok wis. Setelah Don, wis kon pikir temenanan ta? Kon kate berbuat koyo ngono. Ya wis, wong aku melek sampe ora mangan sewengi kon niku. Pokoke aku njauk tolong nang kon Mun. Kon aja sampe gandoli aku dina iki. Loh, budal kon nek gak kena tak gandoli. Nek gak kena tak eman budal kon nih. Oh iya tak budal. Marlena Caropate. Ah! Tak tuntutane. Ah! Nanti anakku mang yo, pikiran pijan rata kayak hati-hati iki. Lek sampe ono apa-apa, sampe kedaden sing enggak iku lho sing tak pikiri iku. Kok nekat temen sing jenenge Peri mang. Kok becik aku. Ngene iki lah bingung dhewe ta awakku. Barik sapa sih sing ngandani Peri iku duh gak kaop arek mogol. Mbak Min, tuh mau ceper ah. Ceper. Ceper. Iya. Lah lek tole mang mbok sida melok dodol jamu apa nang Tegal ngono lho Le. Mbok aku ora ro arek ora pamitan. Tuh ya apa sih mbok, ceper kok gak pamitan sing genah nang riko. Ada tak jak pesta goreng ndok iki lho. Lah kon iki oleh ndok teko ndikin. Nemu mbok ndek Ganjaran. Aduh ya ora mungkin mung ndoke rijik-rijik kok njak-njak nemu nek Ganjaran. Lho iya sumpah. Lho kon kok njoko teh sapa kon iki? Ora mbok aku nemu ndek Ganjaran. Aja sampe nyolongan ndok lho kon kin. Lah kok dadi jrangkong lek wis mati. Bari lek iki ya dudu ndoke pitik le, ndoke mentok. Lah ndoke mentoke sapa kate ngendok nek Ganjaran kono kin. Ya mbok, lang aku mang nemu ya ndek sandinge gampang. Hati-hati ngono iku kon kin lek nemu ndek gampang. Ya lek gandoke ula, iso-iso dadi nagin kon. Nagin iku apa mbok? Nagin iku siluman ular. Wis gawon. Aku Oh, iya, ora Mbak. susu kok.
Nanti gerak kamu. Kurang keren lho Don, peranmu Don. Masa? Iya. Nanti gerak kamu. Ya ngono ah. Aduh. Direncek temenan nang rek-arek aku rasane. Aku kok tega temen rek-arek nang aku iki. Aduh. Aduh, blaen liwat di aku awake iki. Aduh, ya opo iki? Aduh, wis. Emak ta Don? Ono apa Don? Wis aja kakean takon. Kongon metu gerak kamu. Kok lemes maneh? Hai, kira kurang mangan ta koni? Kongon metu gerak kamu. Anu Don. Mak Gano Don. Mak Gano. Wah, kate kon singit eno ta makmu mul. Gak ono Don ae mulis. Ada, kok iso tak rencek pisan kok lho. Kon metu tak rencek. Gak ono Don. Wonge metu temenan gak ono. Oh, sik kon alingi maneh ta mul. Nah, Marana. Kon metu apa ora? Gak metu tak obong omamu iki. Sabar ora kena ngono. Sabar apane? Oh, sik gak metu ae. Tak hitung sampe ping 3 kon lek gak metu nah. Tak ora tarik to omamu saiki. Ya. Ono tak sampe mlaku lho mul. Siji. Loro. Telu. Sik gak metu ae mun. Ya, Bang. Duh, nyambut gawe celang pantok ya Mburek. Lah masalah ta buat lo. Lawang aku mau gak iso turu kok niku gara-gara ono gagak ledek-ledek di dhuwur omah. Kok niku. Oh aku tok apa begi. Kok niki hol. Lah opo hubungane turu ambek gagak nglideng-lideng cak jam. Lah cek ni opo? Bak gagak nglideng-lideng bal apa-apa. Lapo dipikiri. Wah kamu itu ya gak mikiri ta saya. Jar wong kono biyen iku. Lek ono gagak ngledeng kok aku iku. Katene ono wong mati sing ora. Wajar kok niku. Kes turu ta aku. Kok niku hol. Aku dapat ngurusi iku ya jam. Salahin doke mentok di kandang ilang kabeh. Waduh ya gak kira. Hul paling kon dadari dhewe ta. Tapi kok iso tepak hul yo. Pas ono gagak ngledeng-ngledeng ku dadi ono aku ilang. Apa jenenge ndok iku lho. Mula gak kon gokoki ta. Lah gendeng angglok indoke mentok. Wong ndoke mentok ke lu 100 lebih. Iso-iso muta aku. Dangan-dangan Riko ya jam sing nyolong. Tis. Ya gak kira ta lah aku nyolong ndok barang iku. Ya sito dadi jerangkung ta saya. Lek nyolong ndok iku. Ora ilok takon iki. Aku gak gelem ta mangan barang karo baseri. Kok iki. Tuh apaan nih ya jam? Len delok prain ke Riko. Kayak yo Riko sing nyolong, kawin jamoni sapi. Lah ceper mang nandi yo. Cari mang katenge wangi dodol. Yo mbulek kloyongan jan. Enggak penet ta iku. Mare kok dungare ceper melok dodol. Duh, lah wong ceper, Cak. Lek ngono kuwi ono karepe, paling ya tukokno dulinan. Ya apa sampean sida sing jare kate tahlil iku. Ya sida, botol 10 botol ae. Cukup lah yo. Sing tahlil wong pira ngono, Cak? Paling ya wong sak jamaah, paling ukurane wong 40 sak RT ae. Oh, lek petang polo ya 15 botol iku, Cak, cukup. Cukup lah mono. Ya cukup. Pirane sak botol jamune. Sak botole 10.000, Cak. Nek beras kencur ambek madu konir. Saene iki lho botole. Oh, sakone iku ta botole. Iya, gedhe jan iki. Gak apa ta. Piro mangko? Jal mangko? 10.000-an. 10.000-an. Heeh. Ade bisa ketis. Ya wis, suwun Cak yo. Ya. Mbak, Mbak.
Wis ayo. Ya yo. Anak Mbak iku lho. Apa, Jang? Sampeyan gak tumen Kang Peri ya, Mbak? Kang Peri. Iya, Mbak, Kang Peri. Sampeyan gak tumen ta? Yo gak tumon ta, Jeng. Lawang aku intas teko nyambut gawe teko kulon kono lho sik kate mule. Duh, Mbak. Lain wis. Loh. Belain apa? Oh, sih, Jeng. Sing genah ta lakon. Duh, Mbak. Mangisu lho. Asa-asa berang. Mari ngono berange dieret-eret ngetan. Jare katingan Mbok Marlena. Makanya aku bingung golek iki. Lah kok kedadian sing aneh-aneh. Beneran wis, Jeng. Lah ngono kon mangko gak kondo nang aku wis mang, Jeng. Wae lah ditutno ta golek aku. Ayo Jeng, ayo Jeng. Lah kapanane aku sing ketemu sampean, Mbak? Ya wayahe digoleki ta, Jeng. Wis do mambu jamuku wis kadung mateng. Wis ayo wae cepetan. Sik ta, ceper mangko lo nandi. Mang melok dodol jamu. Bapak wis ngurusi ceper ayo, paling wis ono kono. Ayo wis, Jeng. Jeng. Tompel rek, budek. Pel. Duh, solike buyer rek. Asih cek lama enak udah bilang ki mindali. Kok dicak rek ngono iku. Waduh, ya gak kena ngetok ngono rek. Cuma ceper aja jam. Biasa ceper melok nang Tegal. Lah prasamu aku iki bapak, ta kon kok takut ceper bareng. Yo cok ceper wong cacakne ora teko. Golongan wong komperen sak bolo. Ayo. Berapun aku belakang ini barang. Ate tak jak datar joke peteknya malas iki lho jak jam. Waduh, lek iku ya duduk ndake petik nyapalas iku. Ya ndake mentok ta iku wong ijo iki, udah celemer iki. Kok tak gejamu wis gone. Hah? Mentok. Wah, ngaran-ngarani ae Rikoi. Wong aku nemu kok. Aduh, wis kita gejamu wae. Emo. Kita lanjut tak gejamu. Kok enak. Tak lagi nih. Tak gejamu wae gone. Emo wis. Aduh, gorene tak gene jamu. Mereka enak le dokumento. Kamis le didatar. Gorene tak gene jamu. Nak. Ti ngono. No. Aduh, tayangku beli. Lah Riko kok maksa sih? Riko arep temenan ndok iki. Ya arep tahu. Tapi ono syaratnya siji. Apa syaratnya? Ambungan witi sing ngene iki lho. Oh, ya ora atek gorene wis. Gorene. Ya mo. Gorene. Loh. Gorene. Gorene. Iki. Ya mo sak. Oh, gorene. Waduh. Kapok. Gorene tak duwe. Loh. Temenan dokumentaku. Weh, dokumentaku weh. Gede. Daku. Aduh. Kok kena aku sih? Sepurane hulaku. Sepurane hulaku. Sing tak nek ndi kono? Kana, Don. Don. Sing tak nek ndi kono? Ora ono, Don. Ora ono apane? Hah? Don. Kano, Don. Rek. Loh, lah ceper mana ndi, Pak? Aduh, wis aja ngurusi ceper iku wis rame. Mon, Kang, kena ta? Bajingan Marlena iku. Aku, kacamataku. Marlena. Hah? Gak ono, Don. Napa, Don? Minggat wong imun. Endi Kang, wis ketemu ta Kang Marlena Kang? Gorene Kang. Aku sing mulai Kang. Saken, Kang. Lalu apa kok saken-saken? Gorene. Ayo ya, Dik. Wong Dik. Tapi tenang ae. Ono sing tak tekno ngene iki. Oh, ya wis bener gorene aku tak melu ngremeki Kang lagi Kang. Loh, ya ojo ta, nyampur gak salah. Ono apa ae sih Jeng? Kang gorene Kang. Iya, jane. Ojo, Kang. Ojo. Kencakmu. Don, ojo dunia. Wis, Don. Weh, apa nih?
Sik ta. Don. Iki genahe ono apa sih, Don? Wis kakek takon. Mbokmu sing mulo sora mbokku mul. Wis Don. Wis nyapane. Sak kencakmu niku. Wis apa iceng kon niku kon pisan lapo mun belani mul niku kowe. Lapo kon belani mul Mul. Jeng. Sik ta. Kenapa mbokmu nang mul? Gak ono, Mun. Wes, lagi jam. Wes. Lho aja Kang. Terus mul. Wis tak jeng aku. Kok iku wong kliru. Jeng.